Ringgit Pacucal menika sak mangke ugi menika ugi ngluari ujar bilih rumiyin menika badhe ngaturi almarhum Bapak Seno Nugroho ananging wonten ing dalu punika nika pun luari ujar pun lajengaken Nak Mas Gading Pawukir Seno Saputra. Mugi-mugi kanthi menika kasuwun pambiyantunipun Mas Gading. Kanthi ngucap Bismillahirrohmanirrohim. Ujar sampun keluar. Sagunging para rawuh ingkang saduhu kinurmatan mekaten wedharing pangandikan saking Bapak Lurah ugi ngiras pantes ngluwari nadar saha lung tinampi tokoh wayang. Dhateng ngarsanipun Bapak Lurah Kalurahan Beji ugi Kidalang Gading Pawukir kaaturaken sewu sembah nuwun. Tumapak dumacara ingkang pamungkas nuninjih panutup. Namung saderengipun katutup kula badhe katuraken salam budaya. Salam budaya lestari. Salam budaya. Salam budaya. Injih matur nuwun. Adicara sampun paripurna pramila wekdal salajengipun kita aturaken dhateng panjenenganipun Kidalang Ki Gading Pawukir. Matur nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
lung rangan ingkang sasongko menyor manggol turewan gentan posiring Pitono Parenggih negari punita Kakake Padi Dasa Purwa eka marang sawiji adiluwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titah ing dawa ingkang kasuwaning apasa sinangga ing pratiwi kapiting samudra kathah ingkang anggana raras nanging datan kadi negari Asina ya sinebat negari Liman Benawi. Mila kinarya kebuka ngupaya negari 100 datan antuk kalih senadyan 1000 tan jangkep sadasa. Dasar negari Panjang kunjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah tata turaharja. Panjang dawa pocapane kunjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung negara ngungkurake pagunungan nengenake pasabinan ngiringake pategalan ngayunake bandaran gedhe loh tulus kang sarwa tinandur jinawi murah ingkang tinuku gemah lampahing para nakuda surya ratri datanana pedote labedatanana sangsayaning dedalan arepah jarmo manca ingkang samya bebara jajal bibit abencuket tepung taritis papan wiyar katingal rubak saking harjaning praja ingon-ingon kebu sapi pitik datanana cirancangan yen to rena padha aglaring pangonan yen to wanci surup surya mulih marang kandangi dewi-dewi. Para mantri bupati sapanekare jangkep sami bijaksana limpat ing kawruh tansah mbudi raharjaning praja senadyan para narakisma padha ayem tentrem atine mungkul pangulahing tetanen dasar negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse adoh kuncarane bebasan ingkang celak manglung tebih tumiyung. Mboten ing tanah Jawi kiwula ingkang sami nungkul senadyan ing tanah sabrang kathah para raja ingkang sami sumawita datan ngerono ginebang ngajurit muhung kayungun poyaning kautaman sami atur putri minangka manungkul
ing saben rikala mangsa sami asuk buru bekti glondhong pangareng-areng beni-beni raja beni guru bakal guru dadi sinten to jejuru ing Srinata ing Astina menang den ucap nenggih Maha Prabu Duryudana Kurupati Jaka Pitana Pangendari Suta mila jejuluk Duryudana ateges Nalendra ingkang abot sanggane ngaprang Kurupati angratoni darahing guru Jaka Pitana duk nalika sang nata sinengkake ngaluhur jumeneng Nalendra nyata masih jejaka dereng nambut cilane ngakrami Dirang Gendari putra nyata sang nata putra pambayuning Kusuma Dewi Gendari Kacarita Prabu Duryudana kundang ing Rat Nalendra berbudi berbondo remenange ganjar angula wisuda nanging kirang marsudi raing tata krami kadang satus kang sami nyantana den uga kesenengane marang sagung para kadang sami kaduk adigung mewah adiguna ngendelake kadanging ratu yen to ginunggunga wiharing jajahan luhuring keprabon saekti Saratirtarana Pedhote sinegake kang mruwing kawi nujuri Harisoma sanata miyos tinanggil mungguing sitinggil pinaturata lenggah mungguing dampar denta pinalipit ing kencana pinate ing Nawaretna lewek babut prangwedani ginanda widojibat kasutri sirebaran Karangsari dasar kinebutan naring badak kanan kiring kungas gandaring nata angebeki pasewakan Rep sidem datarana sabawaning walang alisik rontonan datan ubah samirana datan lumampah ingkang kapiyarsa mung swaraning pradangga hanganyut-anyut binarung ucahing kukila ingkang mencok ing waringin miwah sabawaning abdi kriya ingkang sami nambut karya karenggian saking pasewakan pating jarang kling imbal gantyolir Mandiraga berdini kula gamelan teka Mbuyasri nenggeping panangkilan ing alun-alun papanen bandera lelayu payung agung miwah bawat tinonang danu pindho mendung para mantri bupati ingkang sami seba amber amblabar dumugi ing pangurahan Yayah Samudra Pasang nenggih sinten ingkang lenggah jajar kelawan sang nata nenggih pujangganing Raton Pegahan Durna ya Sang Kumbayana pabuka mari kelumungguing ngarsa nenggih Rekyana Pati Harya Sengkuni datan kantun Pangeran Ngiras Paniti Sastra Raden Harya Kartomarmo ingkang wis sumahap mungguing ayun duka satara lama denira lenggah tinanggil sanata sasmita mring Sang Rekyana Pati Arsa wawan mandikan
Sritinon ning pasewakan busana maneka arna Sebab puspitengu diono yang banjir sarwaro renggeng manik noro wata ana Obro banyo kang mirat kenyaring keco liwaran lereki lat sisiring adit wimbo kekondo ingit katiuping sangirono mondro sabaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tanyo Mangke to popo Durna sarawuh candika wonten ing pasewakan kula ngaturaken pasegahan panakrami. Kandhang Blegodus kelananan nun inggih sinuwun dahat Suka Marwata Sutane Manah pun bapa ing saka 5 kula tampi mugi amahana Bawa Laksana namung puja astuti puja mantra saking pun bapa ing saka 5 mugi kunjuk wonten ing ngarsa paduka sinuwun. Nggih. Kula pundi kangge jimat paribe. Mugi handayanana kasantosan kula Bapa Durna. Mbok menawi andadosaken kagiating penggalih candika. Dumunten kula piji kula rawuhaken ing pasewakan kalenggahan mangke. Saking mantring timbalan paduka ingkang sinuwun
Lampah kula saking pertapan dumugi pasewakan kados kula jangkah pisan dumugi. Menawi wonten suwing jubah kula sajengkang boten mawi kula toleh. Menawa wonten keparang padu kendra badhe mungut mundhut cecepenganing bapa ingkang awarni Aji Jaya Kawijayan kanuragan tosing balung mulet ing kulit. Menawi tetela makaten badhe kula njakaken wonten ing ngarsa padukasinun dinten menika ugi. Tumrap kula kados sampun cekap dayaning lisah tole ingkang tumama ing anggo kula. Ingkang mekaten kula ngaturaken panuwun Bapa Durna kepareng lenggah prayogi. Klonoten nun inggih. Ngestaken dawuh kados sampun boten kirang prayogi menggah. Pamanipun Bapa ing Sekolima sinuwun. Paman Haryo Sengguni. Apa kaya adati guguping atinira paman. Manira piji mangayun paman Haryo Sengguni. Kawula nuwun inggih. Sakalangkung grawalan anggen kula nampi dawuh Padukendra nalika wonten ing Jawi pindha jinait lenging Wardaya isti sing tias dahat leng-lenging driya hang langut nanging sareng dumugi ngarsa Padukanata asrep raos ing manah kula pindha siniram tirta ing wanci enjang saekti mboten wonten raos maras apa darurane mangkono paman mara kaki sajarwa kawula nun kula ngrumaosi bilih gesanging pun paman nyup wonten ing sandhap padha paduka ing Buminata pramila suka kakarsakna ngrangsang ingkang inggil gayuh ingkang tebih tugel kadamela balang remuk rempu kasawurna pun bapak pun paman ing kepatihan boten badhe swala sinuwun paman aja kleru panampa yaktine ora pisan-pisan manira bakal paring pidana marang jeneng para paman. Nadyanto jeneng sira nandhang Dusawati kaya mung cukup dumaga ing lara. Ya merga saka kuwanenira paman Harya Sengkuni ing babagan apa wae. Lan kedhening darmanira bisa ngajung bala kang ruwet paman ingsun mundhut pawarta kahananing praja Ngastina. Nun inggih. Sedaya para kawula sami sayek sabi praya gumulong cipta rasa karsa miwah karyanipun renten dalu anggung hambudidaya mrih wahing kaluhuran nata paduka Sang Prabu syukur mawi bagya sekedhi jumurung kula nuwun mangke to Bapa Durna kepareng pinarak lenggah radi majeng sawetawis badhe wonten gemolaning raos ingkang nedya kula babar wonten ing pasewakan Bapa Durna. Nuwun niki. Nuwun. Keparengan pun Bapa nganglangaken jangka nelengaken Karna. Tumunten kadhawuhna menggah. Menapa ingkang dados raos ing penggalih paduka sinuwun? Panjenengan Puspita Harum kasiring samira nomre sekar kadung as kandanyo aweh naras retnaning riya
Bobo satunggaling wanci kula nampi wasutaning dewa ingkang ngawursita wonten salebeting pasumpenan bilih ing rikalangan mangke dewa badhe ngandhapaken kanugrahan wahyuning keprabon inggih wahyuning kraton ingkang winastan pepagem Makutha Rama ujaring wasita ingkang sampun kula tampi badhe mandhap wonten ing tlatah Kutha Runggu wonten ing swira giring mriku wonten pitataning jalma ingkang kinten kula dados sang awatara ing jagat ingkang nedya ambabar pepakemipun Prabu Rama Dewa Durungun Bawa Durna kula nyuwun dawuh jandika babagan wahyu menika atus pundi kepareng apa-apa Durna paring pangandikan sabda tama Samanole, samanante. Hawelah. Wana dadi alas. Alas dadi wana. Wana dadi alas, alas dadi kutha. 1000 kutha wis tak liwati. Mbok ora sembrono teka Kang Dirna. Ben mboten sepaneng Dik Pate. Kaluhuran dawuh. Paduka Sang Nata bilih wonten. Bilih boten klintu. Jarwan Bapa ugi nampi wangsit ingkang mekaten Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan agung wujuding pepagem Makutha Rama. Kacetha ujaring gorek stuk aduh apa jenenge? Duk Sri Rama Wijaya Sang Marting Jagat Kuwawa angregem Janaloka persasat labet saking hambekipun ingkang utami sinuyudan dening Sagung Dasih Kaswasih labet anggenipun tansah amundi pepagem Makutha Rama kala wau. Namung estunipun ingkang nami Wahyu. Wahyu menika tuwuh saking poing pangudi. Inggih menika pangudi ingkang sinartan mantep lan manteping rasa lan tumamanging tumindak. Nggih. Maturaken panuwun Bapak. Kula nuwun sewu sinuwun. Keparenga kula badhe miterang dhateng Kakang Sukalima. Ya waman, wangsa padha. Kakang Dirna. Apa Dik Cuni? Mara gagi aku ene ana katrangan ingkang cetha wong gayuh wahyu lan ngopeni wahyu kuwi carane kepiye? Ngerti wene sega kok urip dhewe. Tegese sanes wahyu kendang. Nanging wahyu Makutha Rama niku wau. Depate iki senengane ngenggokke apa-apa kok. Yen kowe kepengin sumurup apa to kang den arani wahyu? Wahyu kuwi sawijining kabegjan utawa kanugrahan peparing saka Kang Maha Wasa ingkang ambabar daya luwih. Dene babaring daya luwih mau bisa wujud kesugihan banda donya, bisa wujud panguwasa, uga bisa wujud derajat lan pangkat. Nek wahyu mau asale saka sing gawe jagat iki, mula ora bisa kinaya ngapa dening para titahe. Tegese ora bisa dirancang lan dipetung dening titah. Jejaring titah mung saderma kanggonan utawa kedunungan. Dadi mung saderma nglakoni kuwi wae sing ngarani wong liya. Nganti sing kawogan dhewe ora ngrumangsani wong sing nampani kabegjan utama kanugrahan kuwi. Banjur diarani wong kang kewahyon. Oh, ngaten. Lah yen asale wahyu mau menawa manut pangandikaning para pinisepuh lan para nimpuna utawa para pinter. Nggih. Niku kuwi sawijining kukuban, sawijining unduh-unduhan utawa sawijining woh saka anggone nandur utawa anggone gawe lelabuhan marang jagat iki. Munggo sing nandur iku
bisa awake dhewe nanging uga bisa leluhure. Dene carane nandur ya iku ora liya kejaba tapa brata. Ya iku nindakake laku kaya patrape wong sengsara. Nindakake patrape kaya wong kecingrangan lan wong kekurangan. Sarwa ora kepenak ditindakake kanthi niat, tekad lan ati dhewe. Mulai aku dadoh saka rasa pangresula ngundhamana muring-muring nanging kepara kudu dilambari nganti tekate ngati lila nalongso sabar lan narima. Mangkono Kakang Durna. Lah saraning wayu iku mujudake sawijining kamulyan mula ya dadi pepinginane sapa wae ingkang ngenggoni jajaring dumadi persasat saben wong ingkang urip ana ing alam padang iki yen to ngerti marang werdining wahyu wis mesti kepengin gayuh nanging ya kuwi nadyan kepengin gayuh nek durung mesti bisa kasembatan ya mung titah ingkang katrima dening Kang Murbeng Jagat lan titah ingkang bareng lawan kabejat kang bisa kaparingan wahyu kang kaya mangkono mau. Nggih nggih. Yang ditonton saka ing kalahiran wae wong ingkang kadunuan wahyu iki wong sing patrap uripe wedinan sarwa prasaja sarwa temen adoh saka watak lelamisan demen ngajeni marang sapa wae hambek susila anuraga ora demen marang bangsaning kecongkrahan anane mung sarwa memayu rahayuning kahanan sawutuhe kejaba saka iku ing reh kebatinan ora nate kendhat anggone nindakake watuning urip ingkang wis dianggep dadi pepakem kuwi Dik Juni tinemune kok ya angel temen to dadi wong kewahyan iki angel ora angger wong cara-cara kaprigelan iki iso disinau ning angger tekan nggon kewahyon ki angel wong ki nek kewahyon obah mamah menggok ngemplok apa-apa sarwa kebeneran kuwi wong kewahyon agak arep lunga ngono wae diampirake wong kon kondangan kuwi nek wong ketrima beda karo wong sing ora trima suket godhong dadi mungsuh agi duwe penemu bener mesti disalahke wong nek wong ora kebenaran ya kaya ngono kuwi lah nek kira-kira Kurawa ki iso nggayuh napa ora Kakang bisa nggayuh pepakem aku Rama kuwi napa mboten mengko dhisik aku krungu pawarta binandunging Karna ujaring bakul Sinambiwara niku napa bakul Sinambiwara kuwi sudagar gede krungu kabar apa Kakang aku krungu pawarta yen to panengah Pandhawa si Janaka linggar seka kasatriyan mongko adat lupiya ingkang wis kawuri uga Janaka menar mongko nedange ana wasita kang bakal tumedhaking kanugrahan gedhe ponang wahyu saka pangarsanipun Kakang Sukalima mesti Janaka ngudi tumuruning kanugrahan iki Bapak Durna nggih Kakang Durna jenengan kok dadi Bapak Durna kalih kula to dadi ketok kaya fosil Bapak Durna nembe martos menika manawi Dimas Permadion cat saking kasatriyan Madukara menawi tetelo mekaten kula sampun saged anjagaken yen kula anggadhahi pepinginan badhe ngudi tumuruning kanugrahan ingkang putra pun Joko Pitana tartamtu mboten badhe saged kasembadan cetha menawi Janaka menika tumandang upaya wahyu tartemtu Kurawa mboten badhe ngukup menapa-napa kosik Dik Patih kosik aja dadi wong sing cilik ati aja terus cilik ati wong kuwi kudu sing nrima narima iku tumanggaping ati ingkang jembar ning ya kudu santosa ing sedya carane nrima kepiye Kang aja sok srik lan aja duweni pangira ira marang liyan mergo aku wis kandha ing ngarep
yen to wahyu kuwi kudu jinakalan kudu digayuh. Dasaring narima siji, narima saana-anane lire umpamane nyandang nganggo lan mangan mung saanane ora ngoyo golek onjolan ora golek sing mirasa kuwi tegese wong trima. Panganan kuwi marake apa? Enake pangan ya wis mung ngono kae kok. Ora ulung nek kokean panganan enak ki ya mung lara gula engko entek-entekane. Terus asam lambung. Kolesterol. Banjur narima kecekele lire pangodining Raja Brana ora ngrenggut banget nganti dredah amarga nyahak wewenanging liyan sabanjure narima sak kuwate. Lire atus pundi Kakang? Pangangkating sesanggan ora dirosani ning yen abot diserahake. Mung samurmat kelawan derajate banjur uga ana lakon rima yen to disriki. Disengiti ora bakal ngandhut tatuning ati. Keparang rumangsane lamun to awake dhewe ingkang isih kurang becik dene durung disenengi dening wong. Nrimo yen diwirangke. Lire kene ro gawe panasing atiku kanggepa ngundhakake panemu dene nganti bisa digawe wirang dening wong liya nedya ngunduri tindake ingkang nuwuhake wirang mau. Dadi yen to wong iki bisa narima kaya tuladha-tuladha ingkang tak kandhakake kabeh mau, saka pangrasaku bakal enteng jroning pikire satemah bisa nampa kanyatan iki. Ora susah cubriya menyang sapa-sapa. Bawa Durna. Kula wonten dawuh. Nanging tetep ancasing sedya kula kepengin ngudi tumuruning wahyu. Sinuwun. Kados kirang prayogi menawi paduka piyambak ingkang nyalirani. Prayogane kepiye, Paman? Kinten kula upami to leres pekabaran menika Raden Janaka ngupaya tumedhak ing kanugrahan agung pepakem Makutharama. Ing mriki wonten priyantun ingkang sembada njajari lenggahipun Janaka. Sinten, Paman? Boten sanes kejawi namung ingkang raka ing Ngawangga. Ingkang minulya Sang Adipati Karna Basusirna. Menawi paduka sinuwun kepareng utusan ingkang raka ing Ngawangga, kinten kula badhe saged lebda ing karya sinuwun. Sigra-sigran permana kanca. Sigra ngraketa nawang sesangkana nawang sesangka. Nalendra mbak marwa sing sangka atiku mulung Patriku mulung mangrempeng wadya kurada kura ora reka kiri Pawan Pati harus sangguni metuan jopo aturana paju lenggahe Kakang Diwati Ngawangga nun inggih estakin dawuh kepareng pamit madal pasilan. Say
Sinongwati jagat kinari amung mbak lumembak umbaing samudra Kalilo tambah kanggeng awito denceng-dencengan Munamit pasang kaliman tabe sinabeneng nglodoni dumawing nawang tuwang. Le tepatno ing tulah manu Yai Prabu. Cumantha ora kanthing ngawangga labet kula piniji dening paduka Yai. Kakang Diwati. Suwi kula aturi lenggah ingkang rayogi badhe wonten atur ingkang kula unjaken ing ngarsa paduka Kakang Narpati ngawunggu. Aduh, Yai Prabu, kadangipun Kakang. Yai Joko Pitono sederek kula nem Yai Yayah sinambering gelap lepat tinubruk ing Mungtuna sareng Paman Harya ing kepatihan prapta wonten unggihaning neraka para ngawangga ingkang sawetawis tebih pamarak kula wonten dawuh Yai. Kakang Diwati. Dinten mangke Jawata badhe matedhaken kanugrahan pepagem Wahyu Makudharama. Iki pepagem Makudharama ingkang badhe mandhap wonten ing pertapan Jalagiring Kutharunggu. Ing mriku kacariyos wonten pendhita wakiling kang akarya jagat ingkang badhe ambabar pepagemipun Prabu Rama Dewa Durungun ingkang peparep Begawan Kesawa Sidi. Candika Kakang Narpati mugi kersa tedhak dhateng Kutharunggu nyataken wasita kula wau ewadene kepara yekti kados pundhega wertikel pamanggipun Kakang Diwati. Kula purungaken sawetahipun ingkang paken kundur jangantika mring negari Ngastina mriki saged mboyong pepagem Makudharama. Aduh Yai Prabu kadangipun Kakang tumrap rakanta ing ngawangga persasat kadidene warastra ingkang sampun dirumpangaken wonten kendheng langkap Yai Prabu ingkang nglesan menawi Yai Prabu badhe mangidul kula badhe dawah wonten kidul Yai Prabu Joko Pitono nginjeng ngaler pun Kakang badhe dawah wonten ing ler. Dinten mangke kula badhe nyendikani dawuh paduka. Keparenga kula nyuwun pamit tambahing pangestu sageta lebda ing karya. Nggih. Ngandya kadang sada Kurawa sacekapipun boten langkung namung pamuji kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ngawangga. Nggih. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.